Nadyan wujud temong peksi. Terus kira Kang Mas. Aku lo tau Pak. Iya iya. Agawe talining tresno. Lumayan. Saya Pak. Awake dhewe dilem. Sae nggih. Sae. Sae malih nggih. Gareng sae napa sae? Gareng sae napa sae? Monggo keinggal diberangkatke. Keluargane rong lumpuk. Tindak Mekah Madinah. Amin. Tindak haji. Tindak. Wis suwe nggonku lelono. Nggih. Jan suwanten kok endah kok gemecek. Sone sing apik ya. Nek sonku ora iso ngene iki. Lah sonmu piye? Wis suwe nggonku lelono. Ki lek son kene. Glamber. Aku tuku son ora iso muni ngene. Piye? Wir sur wir ngor kurner nor. Iki kaken eko. Gerir sir pordar. Nek umpama iki sambutan ngene iki yo gak kong koyo ngene iki. Nek kene iki tes 1 2. Oh. Sonku ora ngono kuwi. Piye? Ter sartur duar halur dir curbar barbaribur sar sirkar marar arinir wayar kurik bersar markir darar kir sirkir dar tor. Kuwi lek sing anggap aku tak buang sonmu. Wah, kuwi nek nggo dangdutan apik neh. Apike piye? Piye? Om aku nyanyi. Masih terngiang di telingaku. Maksud tadi kayak ngono kuwi. Terus Sak lah. son poso kok kita anggapan. Penting lan duwe son. Tekan ndi mau? Teko sound system. Goleki. Goleki si podang jenah. Saking juru kunci Klampis Ireng nyuwun pepeling lan podang kuning ngaturaken kagem Bapak Eko sekalian Ibu Mujiatin sukses selalu. Nggih. Nano Ibu bungahing atiku nyanding bisa dadi tombo. Dian podang kuning buka saking kibot ayo Mas Doyik ya. Ya. Ora ngrasan kaluyuran nang goleki sing tak sayang mabang mitranganku ngiteri ora ngrasa esawan nganti wengi. Keleyang tak salah mencok neng apa
gajah-gajahan. Hatiku tan sayang catra tak seranani tanah pikat mulut tebelo. Ayo yo, cakra ningrat lagi. Tanyakan lo mas, leyang-leyang tak sawang mencok neng abang. Gagang tangan tarindik saga kadoman sarami ngoceh dheweke golek pencokan. Ayo Merlin segae sing yakin. Mbak Cek padang kuning agawe pikir aku komeng sleret ireng tak sawang tambah manise Wah, kaya gajah tenan. ibu bunga yen aku nyanding slirane ora bakal atiku kan iwang liyan ya si podeng antut tetap di kapranan orang datang batin kutang sayang datang tak seranani dan pikat mulut bentol. Luar biasa. Luar biasa lek ora cakrang ringrat ya ora iso tabuhan jedor-jedoran barang. Iya ngono kuwi. Terus jogete jenengan lincah. Apik. Kayak Gajah tak pikir. kayak wong bintangan dolanan bintangan ngoten niku. Menunjukkan bahwa Mbak Lucy itu sehat, Re. Sehat. Karena Sehat olahraganya murah meriah ya kuwi lari-lari. Lari-lari. Dan di Ponorogo ini ada kesenian gajah-gajahan, Mas. Iya. Selain riok niku nggih wonten seniman gajah-gajahan sing numpaki wonten, Mas. Oh. Gajah murep, gajah-gajahan kuwi sing nyunggi wong. Sing ditumpaki wong cilik-cilik kopean ngono kuwi. Nggih. Di Ponorogo. Kuwi gajah lanang wae to. Yo ora mesti lanang no. Wis mbok tiliki. Kok iso iki lho? Maksudnya gajah mbok tiliki nek kuwi lanang. Sing nyunggi wong lanang. Rasa to wong itu. Telalene, enek telalene.